Diwau kang gocap eka adi dasapurwa eka marang sewiji adi linwi dasasepulu purwa araneng kawitan ingkang dados purwa neng cerios dateng saandape gunung Prabalingga wonten kahyanganing dewa kasebat Suralaya Manikloka kedewatan inggih sami inggih dan Respati sinten ingkang linggih dateng balik marcukun damanik lenggaeng kolipaeng dewa yang pramis di jagat nabi Dewa Betara Guru, Dewa Catur Boja, Dewa Pancer Alam Inggih Sami, Sang Yang Girinata, Sang Yang Girilaya, Sang Yang Nilakanta, Sang Yang Butipati, Sang Yang Manikmaya, Sang Yang Tunggal Putra Inggih Sami. Lenggeng Dewa Betara Guru Tumingal Kadya Giri Pawaka Giri Araneng Gunung Pawaka Geni Tegesi Tumingalipun Kados Geni Kegunungan Murup Marong Sumong Sumong Cahya Sindringkang Rabu Dateng Swaneng Dewa Betara Guru Sarawe kubayaning dewa sang yang kaneka putra dewa Betara Narada Panji Narada Iyasam sebeneka dia manglung janggane nguncup astane rekep anggining silane dedambaran denta pinalipit sinibaran koncae jajaya konjem konjemaning wisma sederingga melas wadaran jandran mulingi kula sanggakan kalayan sigra bangso sigra gelis mengso maju sang girinate Yeah.
sanggrinata dan mangkana kastawangan. Mang kana kastawangi mojraken dening sang Hyang Hyang Surya Manglaya dangdan yudhari dangdan yudeng sumang kianaring gulu kalenggu Jerakan dening surya jembar biar watekesang tribuan dadi ingkang semirem sabdaning Dewa Betara Guru Alon Swanten Mas Komalinten Sapa Diaji Pangarep Camanik Sarawera kakubayaning dewa katuran neraka sangat kula nimbali wonten bebasa tebih kula damel caket sambuneng caket aja dratampani suka kelayan duka sukane dedele anggan jarlan kasih sayang dukane duka bebendu nampakaken pangleler kula nimbali sengaja kula kepengin wawan rempuk kali njenengan kakang waduh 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 praginjang praginjong uma gedong ning arepe wit waru doyong ditegor pengegong kiyang tukang nyolong sedaya-daya kula tambi kula ditimbalikan dia taksaka mandalika
Saka nemineng naga Mandagalak Lika nemineng upas Sagala kaneng naga Tur mandineng upas Boten wanter kaget kula ketimbalan dateng suan panjenengan Amarga kula ditimbali napa ingkang dados kepriyogian hadi guru Lumrahe kula tiang dados pemimpin tukar kawruh kalian bawahan tiang dados raja boten piat piambak yen boten didukung kali bawahan kula dados khalifah ningali pangisi bumi ing kedewatan mimpin dewa lan jawata saat niki dewa boten saged kangge panutan lan kangge contoh sayogya makaten adi guru ningali dewa jawatan jalanaken tugase kiyang bentrok mawon wonten contohe dewa betara Brahma dewa ning geni dewa betara Wisnu dewa ning banyu tugas sing Brahma siang dalu obar-obaran mawon tugas sing betara Wisnu kang ngatur lakuning banyu geni jemegur-jegur mati kenang banyu dianggepe Brahma mong dikalahken kenang betara Wisnu selawase ya tukar mawon betara Surya kelawan betara Sambu Surya dewa ning srengenge Sambu dewa ning mendung anggepe srengenge mong dialing-alingi mendung mong dikalahken selawase jalanaken tugase ya tukar mawon dewa Madhepati kelawan dewa Kamajaya Madhepati tukang nyabuti roeng manusia dewa Kamajaya dewa penyelamat umat anggepe umat yang Kamajaya mong dicabuti ning Madhepati selawase ya tukar mawon ya sing disebut pro kontra iki lumrah beda pendapat iku ya lumrah nanging wewenang wonten dateng adi guru supantene ada sampai berlarut-larut anggene dewa menjalankan tugas mau yen Brahma obar-obaran Wisnu ngatur lakuning banyu ya aja sampai ngorbanakan Brahma lah dewa yang mendung aja lo ngaling-ngalingi serengenge uga Kamajaya yen Madhepati nyabut nyawa jadi mau ngerti singaran ajal iku beli bisa diajokaken beli bisa diunduraken langkung saene sehingga ada persangkutan ditimbali kemawon mangga kempalaken dewa lan jawata betara Brahma betara Wisnu uga betara Surya betara Sambu keken rawuh mriki makaten perintah yang adi guru kula mboten dangu adi sedherek kondur kubayaning dewa gancang eki dalang yen lagi ngawaya dugineng tamu kang mlebu keiring jening ingkang putra dewa betara Indra gumarenggeng suwantenipun pugulun para marta kula rawuh pugulun
sepikir ning segala tindak laku sesepuh karang sino sampunmu.
ningali sedugineng tamu kang mlebu. Sinten kang terus tamu wau? Pemuda karang tumaritis yugane Ki Semar Cungkring alias Petruk. Najan Cungkring panah kawan ngerti ning titik krama, ngerti ning kesopanan. Ari purus memang purus bagus. Minurutkan ya Cinarita, Cungkring sengene gagah rupane, jejuluk sang yang perwala. Lagi lakon sang yang munget turun ampah, sang yang perwala bubar bubarakan para sang yang singkah yangan kanda waru. Dicegah ning dewa nganakakan keributan ngaro dewa ninggange perang lengger disabet kelawan dastar raine. Mulane sang yang perwala bubrak raine tibane kejengking diarani Cungkring. Sampri bisa ngucap pasang di jaya minang kane mame agung sarang mame sendia keti mama haji dalimi bohajar aswi sesepusan di jaya mama bumi kerasi name ketik sindir sepul sing pasar trisnya keti mama keparian ilir kanyak seni. Sekelepem riyos sing dewa Betara Guru alon suwantene munggiang wong inang durung abang, munggiang wong itu durung tuniba. Wisana tanda buku tinek ponakan Cungkring rawuh mene. Masih sore wis ngedrip Cungkring ya. Apa sih sewengi nampan rong panggung tapi ya. Bagia setekaning anak ponakan ning lahir mungkir ning batin ngaku Cungkring yugane kakang Semar ponakan isun ilang anak Cungkring sing dadi anak isun ilang rama isun ganti nek bapak nira. Mamang Guru laksa sejuta sewu bebendu ake temen Cungkring ya kun bebasai wong ngomong tong boro duit juta-jutaan teka mene be ongkos nyilining tangga bungah merwate suta bungah arane wong berak merwate gunung suta arane anak gede gunung beli nyusul bungah manai kula suwise disambut ning dewa Jawata uga diaku ponakan ning mamang Betara Guru. Sekaru kiri kami pada waktu welan pisan kaya kacana janing lakir mungkiri
janing lahir ngokiri ning batin mah mama bumi karang sina tetep ngakuwi sing wis-wis bakat tak dolani ditinggal turu ning pamangguru. Najane kepergok ketemu kelaya kloyong bumbu sing dolati. Ya kula nek mawas diri mamange mono bagus e ponakane jek kaya kenen. Jare kasare wong ngomong jaman kene iki jamane jaman paku. Bakat dunyane wis sepapak kulik nembe di aku. Mulane ki dalang karo panjak raket hubungan karena masih sepapak derajat di dalang karo derajat yang panjak. Manis omonge, bagus ucape, tapi ngrentes diterima ning para layang gae. Ya kun go doa sing paling mustajab jare kula sore. Cungring kudu maklumi isun wong dadi khalifah akeh kesibukan nggih kula nek maklumi. Priwen kadhaane Kakang Semar? Primen dulur-dulur iraning Karang Tumaritis taun-taun gin anak kemajuan. Ya ya alhamdulillah nurut karo programing pemerintah. Kosan di Jaya nama ku mama Sendi mama bumi mama bumi karang sino mama hati dan sarang itu acara suku mama leha mimi leha mama yang jas sampusok ngen nasibe kula sebatur urip menderita sengsara sebab akad jaman pengen menandur pari ku setahun mung sepisan umur yang pari ku pitung wulan kadang-kadang beli dadi pisan barang jaman sekian nandur pari setahun bisa pindok ping telu dikembar karo palawija. Nah, ning ngono. Duala, guru beli duala. Ngebon sabrange rong bau. Malah motor-motor ini duala. Ceblok. Gagas semangkane rong hektar. Motore anyar ceblok. Uru motor anyar dinjot-njot motor anyar. Batur yang ledek maning ganti wis sok bekre karo sok bekre sepur. Mung sing gesek ku bakong. Nyambut sawah 70 batak. Ditanduri kacang. Bareng uwo ku suketek ikna. Ya dudu salah bibit asale wong nanduran ya cemployong ditinggal beli durusi. Sering mamaku pareni lire kedik dilelipur bekelipur tambala wasa dikelingan pos karis naik ding putra panjunan servis mama bumi karasina kangeksin. Tapi yari golongan gula kumang orang ngerti orang bisa kokon belajar menghemat orang bisa bakal rezeki gede ya untuk sedina nih anggapnya ku gampang suwiki luru maning mulane uripe yang selaka tempele lah bakal ninggang oli tendang
rokok iki 2 3 4. Bakal kadane keladasan. Asbake dalang digoreki. Suwise kadaane mengkonon cungkring teka mene. Ana gawe apa cungkring? Tipis gamelane. Nikmate rokok NB. Nambah belanja. Ya jare wangsalan piring abang sing banjunan. Kelayah-layah singgarang tumaritis rawuh mriki. Nunggal kula ngaturaken sembah ning Mamang Bathara Guru. Gajah tining pesaria nyandeng asih model apa mamaku parani lir sarang bapak sambat kandang haure kecil nini gali karang sino singir dugi ning kedewatan. Tujuan gula rong perkara. Siji arep takon, loro arep nalar. Takon karo nalar ku beda to cungkring. Wah, kebayan yang dewa kurang gaul. Takon karo nalar ku memang beda. Bakat takon kanggo kepentingan umum, bakal nalar kanggo kepentingan pribadi. Sing ditakokaken kanggo umum dingin iki, Pak. Arep takon dewa jawab tak jumlahe ku pira, Pak. Loh, kaya arep disensus bae meneng ha. Teglatok suhu iki kok. Dewane sanga jawatane wolu, sanga kelawan wolu jumlahe 17. Kaya panjak ning sing ning jero panggunge bae. Durung sing ning jabane. Durung sing layang kloyone. Mobil loro wis beli kamot ditambah siji maneh. Bos Sandi Jaya, Mama Agung, Mama Sandi, Mama Bumi Karasina, Mama Haji Dalim, sarang Mama Haji Raswi Kuti, sarang Bapak Sobari Mimi Karya, Mama Leha Mimi Leha, Mama Anjas Kang Yaksin. Nah suwise dewa sanga jawata wolu tugase apa lho dewa kumang menggawene ya macem-macem cungkring anak kang dadi dewa ning geni anak kang dadi dewa ning banyu anak kang dadi dewa ning angin anak dewa sing tukang ramal. Dewa ning geni Bathara Brahma, dewa ning banyu Bathara Wisnu, dewa ning angin Bathara Bayu, dewa sing tukang ramal arane dewa prasu. Oke, ning kene. Dewa ning geni, dewa ning banyu, dewa ning angin. Apa maning dewa peramal? Jalanaken tugase dewa iki yang merugekake ing masyarakat cilik wae. Gambarane Bathara Bayu dewane angin penggambang ember jebrot wae. Penang angin peting beliung. Pengegong
umay gendenge pada kawur pora-pora anda kenang angin peting beliung pun kan pegawiannya Betara Bayu sering mamaku pareani lirik gede pas samat kandang haur saran bos karis baik kebu mamai padil kang dati mamai neti kang wasti aja nai Dewa Betara Wisnu Dewa ning banyu ngatur laku ning banyu banyu ku wis blentu mang bakal ake ya keburubon bakal langka ya langka pisan anane banjir bandang anane lahar dingin sing rugi ya angger wong cilik Betara Brahma dewaning geni mbu seringe ake pasar kebakaran jare wong sing duwe kuasae anu je arus pendek listrik kenang apa pendek-pendek dipasang ketambah-tambah dewa perasu dewa sing tukang ramal ramalan iki meleset mbu seringe Tuli gawe kisru, gawe kabar sing ora-ora. Durung suwe anak kabar bohong, gong sekati jemurak, katil jemabur. Sing lahirnya dina Sabtu, lahirnya dina Selasa, kokon pada surak duit. Nah, kian sing kian gawe isu gini-gini. Mimik kali karang sino, pos telur asine ketik. Sing timbang jaya dilalipur pikir-pikir mina haji tarmina kudik minangkane saking gempol mamean jas pos karisma aja lali kun maning gong sekati manjinge gong ramat Gonge kula 10 durung pernah murak, durung pernah rigel. Apa maning sekadil bisa mabur. Wis ramalane bener dewa. Penggambang lahir dina Sabtu. Boro maning kanggo surak ngembani anake beketer. Pengemyang lahir Selasa. Tong boro kanggo surak kanggo mblanjeni putune be langka. Dadi wis mang sing aran dewa ki menggawe wis bubar-bubaraken be lah. Wis ajana dewane geni aja. Ajana dewane banyu nyong banyu beli nentu bakake kakeen. Bubar-bubaraken bae. Toli ana ning lakone, Mang. Lakon jungkring takon arti ning wayang ninggange ana wong arep nonton wayang ketemu karo wong bling ngerti ning tuntunane wayang arep endi sampeyan nonton wayang saja tanggapan wayang aja haram apa dadine nyebut mengkonon karena isi yang wayang khususnya masih ada dewa-dewa iku disangka iki nyembah iki dewa-dewa. Nama agung mama sendi posan di jaya mama haji dali minang kanis posan di jaya wajar aswi aja ngelamu Anak Dewa Wisnu, anak Dewa Siwa, jadi pantes kanggo buah bibir, kanggo kembang lambe yen basak nang wayang haram. Padahal bakal jadi kandane dalang mengen.
kandane bapak gula, kandane mamang gula sudah didalang. Singawik kerajaan Kediri, kerajaan Singosari, kerajaan Majapahit, tanggapan wayang wis ana. Mung waktu zaman semono durung diislamaken. Tempo berdiri ya Demak Bintoro. Nah nembe wayang diislamaken jare konon katanya. Dengarnya damar. Singgah di dalang Kanjeng Sunan Kalijaga. Kesebut Sunan Panggo. Mulane senggake panjak walili wain. Kang artine waline aing ya waliye kula. Ana maning? Solali. Artine solawat aja lali. Ana solawat Nabi, ana solawat Naria, ana solawat Badar. Sebenarnya panjak kudu ngerti. Ya lamun barokah yang Gusti Allah tuniba mayak milike. Karena nggal bengi ki maca solawat terus nyong solali terus ya. Patok kulisi madu totosan bojana tuli. Senajan alaning rupa becik pisan. Becik rupa mikiran. Jadi kula mohon-mohon ning mamang guru ya. Wis mang bari aja mbayar kakek wong nganggur. Wis dewa ki bubar-bubar akan bae Pak. Wis. Ya, ngomong melat bae sekalian. Geni banyu angin wis aja ana dewane maning aja. Nyong Gusti Allah iku duweni lafadz nyiptakaken alam saisiye, kenang lafadz ya kun fayakun jelek ana alam saisiye. Anak bumi, anak langit, anak gunung, anak geni, anak angin, barang masih dipai dewa. Bare golongan ulama yang ngerti, sebutannya dewa itu tuh dewa kayak ning Bali dudu. Bahkan ning Bali malah giwingi gak ari nyepi ora. Pada tapa berata, pantes. Sebab urutannya miliknya gak nganggo kasta. Kasta kesatria, kasta brahmana, kasta sudra. Jare sing pengblenak-blenak ku bakal wis kasta sudra. Ya lamun wong maya kelase mau kasih solali. Kasta sudra. Bakat dadi wong lanang sing kasta sudra, pengen ngawin wong wadon kasta kesatria ku beli bisa. Sebab beli di papakan dunyane ku beli dadi. Mulane sing paling bagus ya agamaku ya Islam. Ora pilih bulu lah. Wong sugih karo wong larat ya srok, sing penting pada demen deh. Sareng mamaku pareni lir. Pancamat gandang hawure kedik. Sesepuh karang sinom sareng bosan dijaya. Mama Agung, mama Sendi, mama Bumi. Kang nyakseni. Anaknya wong sugi karo anaknya wong kaya ditepungakan ya los. Anaknya wong sederhana karo anaknya wong kaya raya dikawinakan ya srok. Sing penting mendok. Bakal demen ya jodoh. Panjak kawin karo sinden enggak mau. Bakal menurut kasta mah bloli bang. Masa panjak kawin sinden? Loli bakal menurut kasta. Mulane bisa ngomong mengenai ini, anak bukti nih. Panjang ngabin sinden, gua anak. Bener-bener cungkring ngungkap cerita bengen, jare kandane wong tua. Bari golongan ulama yang ngerti, ning isi yang wayang. Tuli baka ulama kiai mubalek ngarani wayang haram
berarti ngajinya ki beli bantas sih bang. Ki ana ki bang. Kiai Haji Satori, go ning kempet gua. Malah rencanane, rencana ki bang. Bakal pondok pesantren ini dadi syukurane arep manggil kula sepanjange. Siap kula ngadepi mengono, Pak. Mama Haji Dani Mipo Hajar Aswi. Mame Agung Mame Sindi Posan di Jaya Keding Bapak Sobari Sarang Ibu Kalia Ibu Mama Elehan Meleha Sindu Lokasi Mame Anjasi Keding Pos SSD. Bengene Kiai Haji Satori ku partai eku PKB barang gini mah barang karo kula ning Golkar. Jadi bangga kiai ngarani wayang haram berarti nyantriye mondoke ngajine beli tekang tebuireng. Nda bangga PKB iki jadi murid Gus Dur. Kiai Satori ngajine tekang tebuireng tapi beli haram akan masalah wayang. Malah siap dereknya Kang Kaji bokat ana wong ngritik masalah wayang haram undangan gulane Kiai Haji Satori wong kempet gula. Pernah ngobrol karo gula tentang wayang. Jadi wis mang dewane bubar-bubarakan wayang. Ko tujuan sing pertama loro gula arep nalar. Kau udah dingin ya bang. Rob, Bapak Haji Dalim ditembangi. Jadi kandane jalan, tembangnya ngereng-ngereng, sawerane dikumbulaken esuk kanggo belanjane sing senggak solali. Mama Haji Dalim ibu hajar aswi. Minang kena sesepuh Sandi Jaya Bos Sandi Jaya kedik Mame Agung Mame Sindi Mama Bumi Karang Sinomi Keding Kang Dua Sepur Pasar Pesi Mame Leha Mame Leha Sing Duwe Lokasi. Arep nalar priwek cungkring arep nalar takon artine dina artine dina ya kiyen dina Pak kini mamang narada dina Sabtu bengi Minggu wingine ya wingine dina Jumat. Jumah tekaning Sabtu, Jumah tekaning sing endi mang Sabtu. Sebalike kiyen dina Sabtu arep mendi, suki ki ganti dina Minggu balike mendi. Ya mang bedarana mang. Dudu-dudu badekan mang. Baka badekan wana sampai pada tukar tuan dok jadi tu ayam. Din tukar mang lah. Dari takone kula, usule kula, dewa bubar-bubaraken kelorone ku nalar takon artine dina. Yen bisa ya bedarana ya kader karponaken dewek. Mama Haji Dalim ibu hajar aswi sesepuh Sandi Jaya. Mama ku pareni lere keding papat samat kandang haure keding. Mama Padi Kang Dati Megadik Sarang Mama Neti Kang Waski Megadik Pos Karisma Putra Panjuan Servis Di Halipur Bikalipur Cungkring Nalar Singlak Ketembungnya
memang ora kudu angel jawab, tapi kanggo apa jungring kader sirat derajat teng panah kawan toli tujuane arep bubar-bubaraken dewa jungring dewe wewenang apa ning kedewatan dewe kuasa apa ning Suralaya jungring dewe kanda becik dewe kanda bagus di kandak kekening tangga batur mual percaya ning sirat jungring sebab jeleng bodi ya kaya konon kekayaan langka. Astagfirullahaladzim mamang naradam bedakakan ya mang. Iya yakin ilmu iku luwi aji tenimbang harta benda, nuntut ilmu hukume wajib singawit ayunan sampai tekan liang lahat. Kulane wong bling ngerti pengen takun bedareng dina bakal sampean pengagung ngerti ya tulung bendaraken jare ilmu ku wajib diamalaken bang. Nama bumi karang sino posan di jaya mama aku mama sendi mama haji dalim ibu hajar aswi sarang bapak sopan ibu kali gede mama ku parehan bapak camat kandang hau yang paling sayang sarang mame anja sekeding pos resis mimi haji tarmina saking gempone gede pos narate gede pos telorasin banyak sin. Mimikan ising karang sino mame padil kang jati mame neti kang waski dilipur bekelipur mame anjas ora kelipur mama bumi karang sino sarang sing duwe sepur sing pasar trisi ketik posan di jaya mame aku mame pandil kang dati mame reti kang waskin singka hansin kiri na kiri ya pimpinnya siapa yen pengen dibedari pitakonan mau ana sarate cungri sarate sira bakal tak uji kesaktian dewa Jawa tak ora segan-segan ngadepi awak karena sira kumalancang ngarep bubar-bubaraken dewa mame panggil mame neti kang waskim kang datim singkaran sinon dites perang karo dewa konon yen sirae wani adep ana yen bli wani bali kak singkir dianduli mangan maning yen olia tek dolani yen balik dipai ongkos pantes wong tua karo ponakan kader nalar dijak perang ya wis ayo lah setanggung gaya ya lah. Mame anjas minangkane pos SS ketik sampun lamun mameng guru duwe syarat sebalike kula duwe syarat meneng lamun dewa Jawa tabri mampu nandingi kula sehingga mameng guru beli bisa bedari artining dina turun dadi raja ning dewa masih dia kuasa. Loh, mampet-mampet mereka cungkring. Papa camat kandang haure ketik, mamaku parengan ini minangkan sintayan.
jaman sing ngarep larat kudu noda kudu dosa mung mbosenaken mengkonon pangestu dek aja gampang cungkring umbar omong yen langka bukti ya kedewatan oleh jenengan Suralaya Surawani Layapati sapa wong ewani nglawani sun berarti butuh mati sira cungkring mamaji dan limacara si sesepuh seni jaya wasambi jaya ajale cungkring bakal dikeburaken ing kawah candra di muka besok mati saiki mati dialog besok kula nalar ning sampeyan sebutane yen manusa wedi gagal nempuh perjuangan padha karena wong mati sedurunge ajal jer basuki mawa bea perjuangan ora lepas karo pengorbanan sing di lokasi dewe mame ances ajalani yen mengkonon pangestu nek raka kubayaning dewe timbalan dari guru kencelang yang pedang landeping gegaman bandring bindik tumbak di sengkelang dewa siapakan seret cungkring aduh arep gulat ya selawas ora gulet-gulet ya hitung-hitung olagara lah kiyenge sing gawe ruwet gigiyen mae para dewa Jawa tesang yang sekali iki Betara Sambu dewa Temburu dewa Basuki Betara Gombang Betara Brahma tekare tamu kang lumebu cungkring tumidak canda perintah yang adik guru saya cungkring tebas sejengger ya
Jungkring, belum dia tahu. Pengendang wis njiwai ya. Maka aku metu break gamelane bang bang bang.